bagian diundang nyai, Ariatine beli beres, ibadahnya beli beres, ya beli beres. Putrane Nabi Nuh, arane sampean kenal siapa? Oh, kan Anwaru kabeh. Anake Nabi. Kurang apa? Ya, kena hadiran anak yang kiai. Anak yang kiai mesti bener jare sapa. Wong kang bener ku wong kang ngintil ning wong kang ngintil ning Nabi. Wong kang bener ku wong kang ngintil ning wong kang ngintil ning Nabi. Wong kang bener ku wong kang ngintil ning wong kang ngintil ning Nabi. Bagian anaknya kini hari beli ngintil sih, anaknya ngayam, pitik, beli ngintil mboke misah. Wah, jukut kucing. Bagian duduk anaknya kiai, tapi nyongan ngaji. Nyongan belajar, ya bisa ngaji.